sumput karo kitike. Kok gak sumput karo kondangmu Narayana? Sing sak benginane mung pinter dodol omong. Parang ketabrak perkara kembang kondi kaya bocah cilik ditinggal ibune. Satriya kok nglokro. Aja ngaku trah mandur yen ora bisa mungkasi gawe. Pasugatan kang kinawis ae padha nyicil rembekang kang wigati ana sajroning pasamuan iki senguni anggonmu sakloron karo Raden Jajirata kancik ing Setinggil Ngumbina mestine mundi dawuh saka wong agung ing Astina anak Prabu Jaka Pitana. Nuwun inggih Kakang Prabu. Prening kula menika awrate diduta praja, diutus negara. Pramila sowan kula menika mung amung perlu nak yenaken temuning pinanganten. Kamangka pengarake saking Astina boten langgeng inggih kadange para Kurawa kang aran Raden Jayajirata. Menika kapetang dinten benjang. Menawa sampun siaga tata prayoga mini Subata rupi jenang dodol kang gule lanjak mandi turungga kang eca. Sirek saking para byada wanudya kang endah warnane menapa sampun disiapi sinuwun. Diagung pangsama jalan lak amardikan putra. Oh, mbok man ana apa? Kepareng sawetawis wedal padha kanthi entaman Paladi Putri. Ngendikane Putri Palasari paduka kedah nyumurupi kawontenan ingkang samunipun boten prayogi. Nger keponanganku Sultan Kanoman Mandura. Sawetara guyupana kang padha jejagongan pun paman bakal ngrampungi perkara ing kaputren nggih.
sewu Koko Prabu. Kawontenan kok nyolwedi perkawis kula dereng wonten katerangan ingkang cetha Sinuhun Prabu kok lajeng cengkar. Matos pundi niki? Acara sampun ngantun benjang niki lak sami mawon nyempelaken praja Ngastina. Sabar. Sabar. Aja banjur padha salah lompo. Yen wonten ana ing bangsal Paleman mengko mesti ana keterangan saka Paman Prabu. Kang tundane mung ngerujin ati. Pendemen sing jero kena nggaca pangila. Aku ngerti yen batinmu isih ana pangarep-arep bisa kasanding dening Raden Narayana. Jajal pikiran. Oleh-olehane apa tresnane ratu sing bisane mung gawe wirange sanak sadulur. Lan aku bisa ngrasakno kekesing atimu jalaran barengi jumedhule Yang Surya sesuk sliramu kudu kesandingan. Marang priya kang babar pisan ora mok tresnani. Kakang Kulang Asmara. Apa ing lambe ku gampang. Ning samabot yen dilakoni. Yen perkara Raden Narayana iku mung kari crita, pancen wis pinasti dudu jodohku. Nanging kaya ngapa dadine tresnaku marang sampeyan lho Kakang. Ya dina sesuk aku kudu sinanding dening Raden Jayajirata. Ngertenono ya Kakang. Yen aku ora bisa urip bebrayan kelawan Kakang sing banget tak tresnani, luwih becik aku tumekaning pati Rukmini. Tulus tenan tresnamu marang pun Kakang. Mula rasa kang suci ki ayo disendhekake aning karsaning Hyang. Hamba sumarasa karsane yang tumita musra termo Lagon kabuki tanti sopani Jebul kaya ngene Rukmini. Apa ngger sing ana pamikirmu? Nganti gawe lakon sing kaya ngene. Kaya ngopo ngger yen nganti dingerteni ana njabaning praja? Luwih-luwih kaya ngopo ngger calon garwamu nganti krungu? Ngapunten sinuwun. Kula kinten ingkang lepat menika duka.
mantala mumpuh kantresnanipun Kang Putra. Bocah murang tata. Kumawani nyemamah. Wong Gumbina keparat. Wadyakala enggal kangge cekelen griya kang metuh ana jabaning kabutren. Tapler kinetop netra kocak ngondarande ibetnya mangolo cokro raba abang wadana pindho kembang ora waribang dana raba abang wadana pindho kembang ora waribang. Ayo, arep mlayu menyang dimane Silor. Oh, wani nyegat laku kendel. Kumawani sliramu? Pancen kepara nyopo? Yen pancen bisa mokak bau kiwane pulang asmara. Pancen satria jati. Lat-alak ucapmu kaya bisa ngrajangin ngunjara bumi. Kakean cantum bangsa. Ayo. Ayo, perang apa aku manut? Perang karepe sing endang. Ayah tun.
kroyok bareng-bareng wis gawe rusuh ana kuwi. Ayo, iya. Syarat Pramadjabala nganti papan paukuman. Swastane dibontong nganti ora bisa bakragane. Yen Cintra wis tupekaning pati, jangane Pulang Asmara dan Lilit tampar dan gantung. Saknalika ilang wujud Pulang Asmara, wigar wujud Guling Kaputren. Selamat. Saesining Kumbina ya jagat Dewa Bathara paringana pepajar Pawan Prabu jancut marut kawontening Praja Kumbina lajeng kawicaksanipun menapa ingkang paduka tindakaken salajengipun sikeparat Pulang Asmara kang gawe wirang lan pangeram-erem nganti kadangira Rukmini murca tanpa karana cetha yen nganti sesuk jumedhole Yang Surya kadangira Rukmini gorong ditemokake. Tanurunga Kumbina ancik-ancik petiting bebaya. Bismoko bapakku sing sabar. Sabar ya apa? Ruwet kaya ngene kok kongkon sabar. Kula nangkung nggawe sakloron. Baladewa lan Wijasena pun paman njaluk tulung ya mung sira sakron kang gak tangisi. Murid baline Rukmini nggih.
banjur digoleki menyang endi. Sena kanthi weteng kahanan mula Kakang banjur dipriya marang salah sawijining pawongan kang ana sak walik nglakon iki. Wah, sapa maneh yen ora adimu Sitaranggana wiwit mau aku ora tumun klebating adimu. Ojo gampang dakwo. Sapa maneh sak jagat iki sing pinter gawe gumuni wong akeh madhepaken marang ilange putri yen ora pemati. Mula banjur pawatan macak liya lan salira soga wujud pulang asmara kanggo ngilangake lacak. Nggih, mun ngoten niku pun otomatis niku. Bukan saged dinyang mesti nggih niku dados maling. Nek menawa kula niki dados dulur. Kula ngek pun ngoten niku. Nadyan adikku paribasane tumis paduke klemis nanging Permadi ora bakal tumindak sing nista kaya mangkono. Kaya Rika gak krungu kabar ya. Kabar apa niku? Rasan-rasanane wong ya. Rasan-rasanane wong. Jare putrine ilang ya. Ilang. Lho mosok. Kandhane kok ilang ya. Lah jarene si pelakunya ya iku ya. Mosok. Lah korbane. Ya iku ya. Ya katane. Mosok lho. Iya, Cak. Wah. Senop ora kena dipungkiri maneh wis cetha yen Bulang Asmara iku adimu. Aja takon dosa yen kenu bakal tak pidana. Selagine aku yen sliramu durung ana bukti yo aku sing bakal mepalangi lakumu. Pelani wong salah padakno dosamu. Ojo abyak awur-awur. Bule Mandura, yen wani ayo.
nyopi nangya wingking wong mertapa lalya karo putranya Kakang Semar kok swara gumur apa kae tepuk ing pinanganten ae mbok menawa Den tapi kok swantene kok kados tiyang gegeran sapa ngerti nang gak bojong yo pokoknya nadyan ora diundang aku kok pengen weruh Mas yo kaya ngopo aku isih klebu Trak Mandura mula ayo Kakang Semar dicedhaki yen to sampun genap perkawisipun lan kula kaanggep lepat sukalela kepejawana kula nderek Kaka Prabu Ndara Baladewa sampeyan iku Nalendra kudune jembar wawasane mening pamikiran angin kok ngeten pakartinipun ngguguh karepe dhewe mrawasa momongan kula lepatipun Ndara Permadi napa Ndara Semar aja melu-melu Taranggono aja dadi satriya kang nista putrine Paman Bisma mbok colong mbok singitake ana ngendi kage ndang balekake tebih saking pangraitaning Paduka Kaka Prabu babar pisan kula mboten nyidrani Dewi Rukmini nyatane Yayi Rukmini murca tanpa karana sapa maneh sing senengane nyitikake kenyonek gak awakmu Ndara Taranggono niki mboten bakal tumindak sing kados mekaten awan bengi kula sing ceket kalih Ndara Permadi dados kula saged mastekaken yen momongan kula mboten lepat lho Ndara genah wis cetha yen sing nyitra Dewi Rukmini maling pulang Asmara dudu Taranggono yen pancen sliramu Taranggono ora nyidra Yayi Rukmini cekelen pulang Asmara kaya ngopo Kakang Semar aku njaluk iguh pratikelmu aku kudu tumindak apa ten kula aturi pirsa malinge mboten lunga teng pundi-pundi tasik wonten Gumbina maling saged ajur-ajer monggo Ndara enggal tindak menika lan ginakaken aji panglimunan
Satra bagus sasat Dewa Darat Mas kita temen siram. Bisa kancik ana alam limunan. Sopo siram? Aku Permadi Taranggono. Apa bener siramu pulang asmara tanpa tedengaling-aling merga rukminiku pinesti jodohku. Maling kang gawe gegering praja Gumbina. Manuta bakal tak pronggol gulumu. Sak polamu tak ayomi Taranggono. Pranyata sak langkung limpak inggih satira sak loro. Nanging Jawa Tengah marake lakon ninggal tinarbuka. Ing kono purna sesilane kula asmara wigar Raden Narayana. Kok siramu Narayana? Bola bali anggonmu gawe geger, gawe lingsem. Banjur aku kudu matur apa marang Paman Prabu? Kakang Prabu, kula mbok nampi awur-awur nanging sedaya sampun kula pitung. Yektosipun kula ngluwari negari Kumbina saking pangrong-rongipun panguwasa Ngastina.
lan ugi mbon saged dipun selaki Kyai Rukmini ingkang pantes kula wengku kinarya garwa. Oh. Ladala keparat Narayana. Aku ora trima utang wirang nyaur pati. Aja takon dosa trah wida kelakon tumpes saka barisan Kurawa. Jajrata. Ngawur lan nglantur tembungmu. Ora enggal sumingkir saka kene padha karo jerah urip. Nyai Rukmin tak ayomi kanthi landhepe catra.